sentar pun dilek. Anjing nek. Biasa. Monggo monggo, bareng mawon. Angsal dereng lek. Derenge. Mergi napa nggih? Budhek napa nggih? Oh nggih. Gede lek. Wah, asem. Wah, apa selan iki lek dereng lek. Entuk napa, Mas? Udah lek, Bos. Ah, males aku mancing. Wah, strike lek, gede tenan lek. Paus, paus lek. Wah, mantap. Mantap. Iya, kowe karo ngeleh-ngeleh lek.